Sugeng dalu, Mas Yuwono. Ibu Tatin kuwi. Nggih, menika Pak Wondo, Mas Ano. Nggih, sugeng dalu. Aku tau kewirangan nih karo Tatin iki. Pripun? WA aku to. Ya Mas yo ML ngono. Aku rak ya wis. Oh, salah paham aku ya to. Tenane aku ngono, mang tidak mriki ngono. Ah, tenan wis. Aku mampir neng Gamping to. Jamu, ayo tak bareng tekan Sentolo iki aku ki salah tampa. Jebulan iki kon mindah lemari ML ki. Cengok-cengok aku ngono. Oh, jenengan we tak jak we ya tetep ora kuat ngono kok ya. Lah. Andekno kok ngombe jamu bareng maksudnya ben piye? Aku ki mung mesake sing lanang aku. Saya kuru. Ayo mergo mikir ditinggal lunga terus arep piye ya ora kopen to ngono. Kok open mawon apa jenengan ajeng ketut kula napa pripun? Ayo nek pancen supire wis kesel lah ya aku ki siap wae mung kari nunggu kontak kok. Wong dibatin seprona seprene kok ya jan tanpa perasaan. Saestu napa niki? Pak, Lah ya sesuk di ML. Pindah lemari. Iyalah. Mister Lapen. Mindah lemari. Iki Elisa nek sampeyan benar ngerti. Benar ngerti riwayate. Wong iso nyiden biyen melu aku ki ya ana wonge kuwi. Padahal Tak dibuka loh, Pak. Tenan kuwi. Aku lho dek mayang teng Kecubung kuwi biyen, kecubung ki le nabuh isih klera-kleru kuwi biyen. Terus saya Melu aku. Nggih, kula ndereke Pak Wondo rumiyin. Nek marake kula anu, marake kula sukses niku jane nggih saderenge nanu tumut Pak Seno niku tumut Pak Wondo niki. Riyen pas salin dilalah ning kamar. Mbak Siti ra guyu ya, Mbak Siti. Ngapa iki ya? Ah, ora apa-apa diteruske aku ra isin kok. Eh, luwih saka ML mau apa? Luwes kok. Lah apa? Lah lagi salin jenenge wong anu ya lo belajar nyinden to. Nak ya isih katokan kaya ngene, nak ya salin apa busana Jawa nganggo jarik apa piye ngono. Lah aku barengan karo Mbak Siti yoga karo Renata. Lah ya lagi prok ngono. Lah Pak De kok buka Semerep napa? Dadi sadurunge yangku iki malah Pak De Wondo nomor 1. Wah. Oh, alah. Berarti sampean pun ngerti jeroane iki. Ah wis. Nggon cenil-cenilane kae. Cenilan peniti wong Pak Dear setagenan terus. Rada Jebulnya. ora Ya. apa-apa. Ya mongko abang ngono. Ning mentale apik nih kok. Mula ya telu iki dadi kabeh. Dadi napa? Ayo dadi bintang kabeh nyatane ora tau. Aku iki mung arep nyambat pisan wae. Wah, no, Pak, kula ten Wonosari sing Tatin muni ning Madiun apa ning ngendi ngono. Eh iya. Kok mboten ngejak kula? Aku ndak diantemi bojomu kok. Keswan ke cemburuan nih. Wis ora iso ngopo-ngopo cemburune ora umum ya. Nggih niki kalih apa mengklarifikasi kalih penonton streaming Pak Yono, Pak Edi Suwondo, Pak Anam Sondro niki acara nopo lajeng mereka ternyata penontonnya juga lumayan banyak dari Dalang Seno Channel. Nah niki kula nggih nderek apresiasi niki saged yang kedua kalinya Rukun Dalang diadakan dan diunduh wonten panggenanipun almarhum Ki Seno Nugroho wonten Sedayu. Pertama iki pancen kegiatan rutin saka komunitas Rudal. Nggih. Komunitas Rudal sing dipandhegani Mas Toro iki janjane sing luwih tepat ki Mas Toro. Oh nggih, Nggih, monggo katuran saged minggah wonten minggah panggung Mas Toro. Ya. Pak Ayo, Pak Duko. Gameli, gameli, Ayo gameli. kok, Duko ayo. Mas Redi, gameli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken matur nuwun dhateng Pak Yuwono, Pak Wondo dan Mas Anom Condro dan sedaya para paguyuban SMKI menika ingkang sampun kersa nganu dalam rudal menika. Nggih. Alon-alon. Iki sing arep tak urus ki iki bendara Rudal ki sapa? Kula ki Mbak. Aduh. Ketuane sapa? Aku dhewe. Sekretarisnya Aku dhewe. si Apik. si Wis pokoke perlengkapan. Kabeh aku. Ah, kapan arep sugih aku nek ra ngene iki. Nek ra ngapusi seniman-seniman. Ah, iki bocah-bocah iki ming dumugi gelo aku gawe iki ngono wis do ditarik 500-an e wisan. Gaweane Nggih, Toro iki. Istimewane rudal menika dalang kedah urunan. Iya. Mengadakan acara iki bedane dalange malah urunan. Nggih, urunan ngaten. Dados rudal menika ngaten Pak Wondo, Pak Yuwono, Pak Anom Sucondro. Aku wis ngerti sing kok kandhani Yuwono karo Candra wae. Mergo arek iki inisiatifku iki. Ha nggih. Dadi kowe iki rak mung tak nggo boneka kowe iki. Piye-piye? Pripun-pripun aku iki mung Nganu menika cek. Napa nggih kula nggih mumet kula iki. Iya. Intinipun niku namung pas waktu Ramadan menika mengadakan menawi anu kaya safari Ramadan. Sebuah kegelisahan. Iya apa ora? Nggih. Nah, ngerti gelisah ora? Ngerti gelisah ora? Ngerti gelisah ora? Ngerti ora? Sing dhuwur geli, sing isor basah. Ah, tujune aku ora ngerti iki mau tujune. Sebuah kegelisahan, keprihatinan mencarikan ruang dan waktu, kesempatan pentas. Nggih, terus ngobrol-ngobrol kalih Riki menika, kalih Sunu. Terus yo gawe anu yo kaya safari Ramadan ngaten nika. Dalange pira? Ya pokoke sing paton ngene kuwi gawe-gawe ngene-ngene ngene. Lah dilalah menika teng Balai Budaya menika lancar ngaten. Sing ngomong iki karo Elisa, mergo sing takon ki Elisa. Menika lancar ngaten. Terus kok iso dianakke urung suwi, belum lama dari rudal sik pertama niki pun diadakan lagi, itu berdasarkan jeritan hati siapa dan untuk apa? Kerinduannya apa? Untuk yang para junior-junior, para dalang-dalang junior, semangatnya itu membara. Membarangi piye? Kis, anakmu tok CTM dhisik, Kis. Ya ben Aja. kok dhek seneng nonton Iki ya wae. Penerus lho. Ayo sesuk gawe rudal dhewe ya, Le, ya. Ning Bambang Urunan. Lipuro. Terus bacotke terus. Nggih. Nah, terus menika berjalan gitu Pak Wondo nika. Iya. Berjalan terus menika anak-anak sedaya ditareni melih. Biar dianok kene wis terus Pak. Nah, sing penting semuanya wonten kegiatan. Karena wadah bagi saya nggih menika menurut saya nggih wadah pedalangan di Jogja itu sudah seperti tidak ada. Ya ana. Ah, mboten. Kowe iki matekke pepadi kowe iki. Menika sanes wadah Pak De. Pepadi, pepadang, Sukro Kasih. Sukro Kasih menika sanes wadah menika. Oh. Tapi menaungi, apa? Apa ya? Ngayomi. Ngayomi. Mengayomi. Oh, pengayom. Pengayom. Nggih. Pengayom. Pengayom ngaten nah. Wadahipun kan nek wadah niku rak grup iki ndeke kabeh. Ora ana ketua, ora ana sekretaris, ora ana Forum, Nah, menika nggone kabeh komunitas. Komunikasi dalang menika. Jadi menawi wonten apa aku ngomong ngono ki mau saiki. Tanpa terkecuali istilah ya berarti dalang saka Pepadi, Sukro Kasih, kabeh komunitas dalang nyemplung wonten Nah, rukun Roda, dalang. Wadah. Dadi mboten saged ngayomi wong urunan kok kita. Nek Pepadi kan cetha didanai. Danais. Nah, menika cetha iso ngayomi. Sukro Kasih, Pepadang menika saged ngayomi. Menawi napa rudal kan mboten saged. Wong kondo urunan sedaya. Nah, iki masukan. Dadi ngene iki pentas ki nek perlu ya dipacu kon sinau. Dadi bukan sifatnya itu jor-joran utawa kaya wong perang. Ning nek kene iki ruang ekspresi. Nggih. Ruang ekspresi dienggo eksistensi. Perlune kaya Pepadang, Sukro Kasih, Pepadi, wah iki apik. Wis Nugroho jebul apik tenan iki mau. Lah, nggih. Padane ngono kuwi. Sesuk diunggahke ngono kuwi. Ah, menika nggih ngiras pantes kangge seleksi menawi Sukro Kasih, Pepadang, Pepadi arep golek dalang sing layak ditampilkan wonten menika paguyuban Tiga Wana niku Pepadi, Pepadang, Sukro Kasih. Lah menika saged ningali wonten YouTube-ipun Rudal. Nggih. Yo, Berarti udah ningali punya langsung. channel sendiri. Ora, urung. Mboten menika. Acarane kon ningali YouTube-ipun Rudal. Mboten gadah, namung Dereng. nebeng-nebeng YouTuber. Sing pun terkenal-terkenal niku. Terus anu, program-program selanjutnya kecuali pentas gini ki ada kegiatan apa, mungkin pelatihan atau gimana itu apa sudah diprogramkan atau belum? Sudah, Pak, sudah. Ini kita rencana nanti rudal itu sekitar ada 200 dalang. Kuwi 200 kuwi. Ya lebih, mungkin lebih. Untuk anak-anak itu saya tugaskan masing-masing untuk datang ke kelurahan-kelurahan atau ke rumah desa-desa supaya untuk urunan untuk wayangan gitu. Ya. Loh, itu harus itu. Kuwi aku ora setuju nek caramu ngono kuwi. Mulai istilahku mau jadilah pengemis yang intelek. Nah, jenenge ider besek ya, Pak Ah, niku. betul. Ah. Menika cara mbah-mbahmu biyen kuwi ider keprak ngono kuwi iki. Niki intelek, Pak De. Inteleke kepiye caramu? Lemu dodok piye? Tak tes sisan iki. Ngagem celurit, Pak De. Iya. Jadi yang jelas ini programnya wis dirancang. Udah. Ya kalau Apa mengagek karanganmu? Kalau program itu tidak ada, tapi cuman untuk agenda wayangan ngaten. Tapi iki malah iki anu karya nyata iki. Karya nyata pripun, Pak De? Ya karya nyata, nyatane ya wujud wayangan ngene kok. Betul lah, menika saged wayangan rudal menika rak nggih sabab wonten Pak Yuwono, Pak Wondo, Pak Anom, Pak Lurah. Karena menapa nggih? Dana menika saking Pak Yuwono, Pak Wondo, Pak Anom. Pak Yuwono mentu pira? Aja omong-omong, aja omong. Mesti sithik ra dienggo rahasia, mesti sithik kuwi. Sak yuta 200. Tenane. Nggih, kowe tenan lho, aja iki tak beberke lho. Isin aku nek anu. Pak Lurah menika wau nggih 800. Ya apik wis 2 yuta kecekel. Nggih, 800 lho, kowe Bang Didun ki dadi lurah lho kowe. Ya, sebab menghimbau aja waton apa, aja waton peluang kok leboni. Nggih. Ya, dadi mergo ya kuwi engko internal. Nggih. Aja nganti kebuka ning forum umum ngene. Lah nggih. Menika ora maupun sriwing-sriwing rebukan dhewe. Pak Yuwono ajeng ngunduh. Nggih to, Pak Yu. Kosek ngunduh iki tegese iki minggon. Wah, mengarep endo iki agar kosek iki mesti mengarep endo. Aku apal kok diplomasine Yuwono iki, aku apal kok. Menika benjing wonten bulan Juli menika mapan wonten daleme Pak Yuwono. Rudal menika seneng kuyung 100% saking Pak Yuwono. Awong kowe iki main wae adol lemah kok ming tragati rudal wae ra gelem. Deal. Disekseni danyang kene lho iki lho. Sekseni Pak Seno Nugroho. Almarhum Ki Seno Nugroho lho, ora ban-ban kok bali gembos banmu. Juli kok. Juli lho Pak Yuwono. Menika rencana 2 bulan sekali. Lunga nang luar negeri. Nggih. Nggih. Makasih. Menika wonten Mbak Ayu, Mbak Ayu nggih wonten, Mbak Tati, Mbak Lisa, Mbak menawi digunakake ompongane ora bayar. Nggih. Menika wau Mbak pira kowe? Mbak Tatin. Tatin ki cucul pira ki? Menika mau nggih sampun digedor kalih Ki Utara. Kalih 200 ning. Ora ya. Kowe iki atus terkenal kok mung 200 to, Tin. Elisa akeh iki kudune. Lek kula dereng, kula wae mboten dikabari, mengke kula transfer mawon. Siap, wah, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Elisa. Ayu. Kowe cucul ora, Ayu? 1.500.000 ya Ayu iki. Oke, intinya berarti ini sebagai semangat awal untuk Cobat ke depan. Oke, moga-moga iso nyengkuyung adik-adike. Jadi ada antar generasi, dari generasi terdahulu sampai generasi terdepan, dalang-dalang iso lestari, terutama dalang-dalang Jogja iso rukun. Seperti ngendikane Pak Wondo wau, aja hangat-hangat tai ayam. Panas-panas Pak Wondo. Ora yo mlocot to silite pitik kuwi. Aku ya kuwi kecelek karo Tatin iki. Aku wis panas kok kono anyep aku. Ning tenan lho. Dalang pertama kali sak dunia, pertama kali sing delok cawete Lisa ya ming Pak Wondo. Wah, kebarat iki. Iki di streaming. Di streaming iki ra ngawur lah. Apa? Cerita. Balenono. Apa? Baleni. Lali aku. Nggih, tamu gegujengan niki wau untuk apa? Boten ning tenanan, Ding. Dasaran istilahnya ben do ngerti rudal ki apa. Ta. Nah. Niki menyapa penonton-penonton wonten griya yang nonton streaming ini juga dihibur dengan lagu-lagu, mbok menawi. Betul. Ya. Dari ini mumpung ada Mbak Ayu yang punya suara emas nggih. Iya, Mbak Ayu, Ayo. ayo rene. Boleh Trio. menyumbangkan lagu. Ayo yuk, kayak Rene Trio, kenapa? trio. Monggo para bapak-bapak pengusaha-pengusaha yang badhe open donasi menika saged. Nah, rasah diseneni. Sementara Terus boleh yang nonton di rumah, mbok menawa, "Wah, kok ya apik, aku tak melu mendukung rudal atau dalang-dalang Jogja supaya tetap ada rudal #3 #4 #5 dan seterusnya." Ajeng transfer nggih saged. Nomornya apa ono, Pak? Eh? Nomornya ono ora Sudah, rekeningnya? sudah ya, para YouTuber udah di anu ya. Rekening ya. Wah, Tolong diusahakan tenan ya. Pemasukan malam ini tolong diusahakan. Wes. Ayo. Monggo Mbak, sapa, Mbak Elisa apa Mbak Bawa wong telu. Nggih. Nggih. Napa, Pak Wondo, wonten Apa? request ingkang Request. dipun remeni napa? Napa, Pak Yuwono, Pak Anom Chandra, napa ingkang dipun Ngujiwat. Ngujiwat. Ya, ayo. Wis, Pelok. Pak Toro. Pak Toro, Pak Toro. Weh, taran. Sindene telu mike tekan kan ora? Didum telu. Sik, Elisa kene, Elisa kene. Lah kok mil. Nih, Elisa rene. Lha iki Ayo. dalange telu. Ora cukup. Nganggo mikmu wae piye? Elisa kene. Kowe iki lurah. Pak Wondo. Kowe iki lurah disoroti publik gitu. Ora masalah, ora masalah. Iki ya mergo. Yo, Tatin ning tengah, kene, Tatin ning kene, tengah. kene. Nah. Cek. Tatin sing neruske rembug mindah lemari mau Pak Wondo kene. Aku pancen seneng sing gede-gede kok aku, Pak. Ya, ayo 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 ning kene. Ayo sindene Oh, Pak Yuwono. wireless ada, Mas Topik. Lah Oke. kok aku entuk sing tuwa. Wah, Apa-apa. hebat iki aku. Sing tuwa iki malah akeh. Iki Lah iki yang milih kok. Yuk, iki ora tuwa. Apa? Pancen Lek Yuwono iki kan vise digawe kok toples. Wayang golek. Iya, aku ki sing enom padha. Oh, sentom ya, ya. Tuwa ning kaya jaran iki anggep. Ayo ngujiwat wis rasah rame. Bawa. Pelok Mas Probo di iki, wah, iki dalang-dalang kabeh sing nabuh. Sik nabuh dalang-dalang sedanten nggih. Ya, sing Sik, kendang Mas nom-nom kabeh. Randy, SMKI isi. Isi. Ah. Ya. Kula nggih ajeng nyumbang swara kagem rudal. Sip. Nggih. Aku sik bawa ya. Ya, siap. Takon ETM tok pokoke urung sih. Cek cek. Di CTM separuh. Men kriip-kriip. Duh Nimas Mus. Ora mandi CTM-e. Lah ya iso nyanyi kok dek. Ya, ora apa-apa. Anu nek CTM ora mandi tok nek AO e piye to jane? Cara si Basi-Babian yang ngene iki. Pripun? Ayo nyinden karo gendong bayi. Ora apa-apa. Duh Nimas Mus Tika ning wang. Ayo. Aku wenang ngabani. Kula tak medun, Mbak Diki. Eh? Kula tak Ampun, turun. jangan. Urung rampung Kok dhisik lho. Kula tak mengondisikan para Alah, bakul-bakul mungkin ndak Bakule kan do gelut Wis kok tak anu. Bakule sudah bubar. Kar jaluki karcisan, wah bahaya. Wis nang kene wae. Neno. Rasa ping. Keswan merem-merem. Ngati. Lenoe tinggal lunga ya. Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Neno nano. Kowe nek gender ya gender ora cet-cetan. Piye? Kuwi iki mung dienggo santolan ning janjane ana sing dilirik. Kuwi nganu kok niku ngeslot. Ayo. Ayo kowe arep ngendi? Nah. Mbak Elisa. Ya. Dalange ya Pak Anom Sucondro. Pak Anom, yo. Neno nano. Ayo ra, lurah. Neno nano. Ora iso. Wis Elisa wae. Mboten. Nyernake lungkrah lan lesu Yo, Pak Yuwono. Nano-nano. Mboten apal lho kula. Ayo cakepane dangu kae Mbak Wis, Nanda. kowe wae, Tin. Ngilangke. Iki arep ngopo iki? Ya, nyuwun sangu le. Nyuwun sangu sih, Mbak. Kowe iki arep menthil mbokmu ning omah to. Anake iki suwane. Rene rene. Samar. Ayo Bayu. Tresnaku sundul wi yati. Langgam kenongane sempakan. Tok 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 apa? Sempakan. Sampaan. Kok aku bingung ta iki. Ternyata oh alah sampaan. Yuk. Lam-lam minggu jiwa.